Suoda Kuno Pranitso. Ora kasih ulun-ulun.
dalam nonton boneka gobiar sanari lo Katon Condro Kadro Lintang Rembulan sampun lumuju ya ombak yang dadi awannya ayo kumpulan jadi lare kabeh tengah jogete alus tur bagus matur nuwun dhumateng para pamirsa yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe ngelingake aja padha sole yo probondo kudu kaniso kumpulan jadi lane kabeh tengah jogete alus tur bagus matur nuwun dhumateng para pamirsa matur nuwun dhumateng para pamirsa jalan-jalan ke simpang lima kota Semarang nyebarak tingkat tanggo putih luhur nyebarak tingkat tanggo putih luhur gaya urip bangsa adil makmur gaya urip bangsa adil gotong royong sifat pembayang kang luhur gotong royong sifat pembayang kang luhur Mestina tak duwe watak kudu jujur Mestina tak duwe watak kudu jujur ing asti tipeng tumindak urip
mulai kasil ing pasti tepeng tuping gak mulai kasil Anggeto bawa tak sifat adil Anggeto bawa tak sifat adil urip aja tuming gak kang iwo urip aja tuming gak kang iwo Dijupuno citraan ning bangsa kita Dijupuno citraan ning bangsa kita Eling-eling kandang gawe pakaryan Eling-eling kandang gawe pakaryan Ojo kongsi milik brengkar being liyan Ojo kongsi milik brengkar being liyan Jalan-jalan ke simpang lima Jalan-jalan ke simpang lima Simpang 5 kota Semarang Simpang 5 kota Semarang Nyebarake tindak kanggo bukti luhur Nyebarake tindak kanggo bukti luhur Nganggo mbayang bangsa adil makmur Nganggo gayung urip bangsa adil makmur Gotong royong sifat pegayan kang luhur Gotong royong sifat pegayan kang luhur Mesti nanam duwe watak kudu jujur Mesti nanam duwe watak kudu jujur Ing masti timbang tumindak mulai kasil Ing masti timbang tumindak mulai kasil Anggeto watak kang asifat adil Anggeto watak kang asifat adil Kucimo lagan asli kudo raico asli loh nalikane sepisan sun lembang rasa marang sira wekasan tuwuh prasopo kekantane samudra lan dirgatara anyekseni tanggeping tresna saknyata Pemikiro wolak malih tanpa weso Tentenani sira rekesan ngawula Kaleceni
rasa marang sira wekasan kasapa kekantang ning samudra lan dirgantara anyekseni tanggaping tresno sanyata sira tak rumangsa dosa memak mami kaya tanana prabeda mesun ing tembe bakal bakalan loyo rasa tresno kang tuwa dadak kasirna sedelo eno anakku sing cilik sapa? Naya. Ya, jenenge. Maya. Oh, Naya. adine lho mau duluan. Adine. Bagus ya. Sumangga menika kejutan menapa saking Mas Doni karo jeneng Sasa kagem keluarga Ibu Yohana Miller ingkang wonten Jakarta. Sehat selalu nggih Ibu. Amin amin amin. Ya jauh klasike. Yes. Doni, jeneng Sasa, dah lagu apa dah? Kuwi mau ya? Heeh. Ayo ayo, rasa rebutan.
Mas Doni. Jeng Sasa, mikir biasa jeng. Niki temane nopo? Dino niki. Bertemakan apa jeng? Sik mau. Pripun? Iki lho soflane ning siji. Waduh Prono Bapak. Praune ini ndak. Nah, waduh Prono. Wes praune disingkirke dilebokke. Ku saya. Ku sik lek gawe angel ku batine akeh banget lek gawe kuwi. Direwangi ra turu mau. Yo, mangga jeng. Ngendika apa jeng? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam sejahtera buat kita semua. Di hari ini spesial hari Natal. Saya mengucapkan selamat dari Natal yang menjalankan. Semoga di hari Natal ini penuh berkah dan penuh terima kasih. Doaku yang terbaik semoga yang hadir di sini diberikan rezeki yang lancar. Amin, amin. Anak-anak sehat kabeh. Amin. Sekolah le pinter kabeh iso banggake wong tuane dewi-dewi. Amin ya rabbal alamin. Pokoknya kita carry harga mati, toleransi indah. Terima kasih, selamat sore. Monggo lanjut. Menikah anu jeng Sasa, bertemakan perahu ini karena Ibu Yana Miller adalah bersuamikan itu Mr. Miller pelayaran. Punya orang pelayaran, tapi mempunyai apa jenengnya? Usaha. Perahu Usaha. kapal pesiar. Oh, Kita alhamdulillah. doakan semoga Ibu Yana sehat selalu. Amin. Sehat Ya, selalu. terbaik untuk Panjang umur, Ibu Yana. tepuk tangan untuk Ibu Yana. Ibu Yana. Wonten Jakarta Ibu Yana Miller Mas kok Mas. Jeng Sasa ya, anu itu. Pokoknya doa yang terbaik untuk keluarga besar Ibu Yana. Ibu Yana diberikan rezeki yang lancar. Amin. Besok tahun depan nanggap kudo pranis. Amin, amin. Amin. Yang terpenting adalah kita doakan panjang umur selalu kagem Ibu Yana. Amin. Diangkat segala penyakitnya. Amin. Amin, amin, amin. Semoga. Amin. Iki apa iki, Jan? Ikan rendang. Oh, gandrung yo. Iya. Primate Doni posisi. Aduh, Cepleng ya Pak, sik setunggal. Ayo makanya jenenge cepleng mawon kowe. ayo Doni ceplek kok. Yo, gandrung Mas yo. Aku mikir Siap. Kudo pranis. Yo, iki yo. Lagi
Semoga air dihidupkan. Matur nuwun. Diwangi klebus Oke, adik kayak di praune. Oh. Ora dadi po. Dadi po. Lagune apik lho. Lagune apik lagune. Asu. Hei, peng, cepeng. Kasih jalan. Ya ini wis dorong atus menurut kayak. Iya. Mas, sing nabuh nganti kemeng sampean kok ngece dikeke niku. Mbak niki lho sing iki lho, buka duit tenan iki. Makane tapi pakai 100 ora mesti kurang. Ebi, nek jalan ebi. Kok aku dibawa iki. Ora, ya aku bagi loro lho. Asli ini saya butuh duit pak. Aja dikira bani burine iki lho Mas. Ku ketone wae kuwi padu yo kerep, mesra yo kerep lho. Akeh lepat deh pak. Ora. Yuk. Jujur dulu tak beli lagi. Air. Saya lagi cedok. Banyaknya lho mas. Oh ya. Duh wong ayu pepujane ngati kaya ngene wong kang nandhang asmara apa to awakku dhewe tuh tewa jawata kong welasono pringawa mami esok kapan tekan jejer lan ayu umpama nonah kodo tanpa prau rasa sadoroten mempetri idam sarias moro iki locong jadi lati coba besok gampang banget iki locong jadi lati coba besok gampang banget iki lo jadi lati asli tapi tenang iki lo jadi lati asli setengah tenang. Kayai karya ning praja kene uga gunung bantang gambe Sayo rukun barang romantis samae ilolan letubo nang kemuliaan negara siji loro telu papat
papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge. Kolopis kontol baris, kolopis kontol baris, kolopis kontol baris, kolopis kontol baris. Ayo kanca ayahi karya sing praja gede ukur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan lo kancane lilo lan legowo kanggo mulyane negara. Siji, Loro telu, papat mangku papat papat, diulang-ulang lagi mesti enggal rampunge. kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris. Yo, la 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 la. Ayo dul. Ayo keluar. Fire. Ya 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 ya. Arep gede, arep tak ujungke, supaya gelem, arep tak cukulke, ore, ose, tak ore, ose. Kira-kira motori kaca, lowong iki, tak supirake, katu tenan, ojo mau mandek, golek ono, kami omahe, ose, ore, ose, ore. Ireng-ireng, anak lutung, buka laci, kok ono kacale, yen kau seneng, ojo etang-etung, durung mesti, dadi bojone, ore, ose, tak ore, ose. Bayo pesem, mangupe kae opo, bayo guyu, suruh sampe kae opo, pancalonku. Sengaja aku ukuran se wae janji mesemo tansah tak enteni.
menika wonten tamu Mas Seto Aji saking Jakarta. Injil. Biasanya pun jeneng kula Iya, semua orang. Aduh-aduh. Iya. Iki libur Natal khusus Kudo Praneso. Jeneng kula. Ya. Tekan tanggal 1 le libur Mas Aji. Ayo, iso neng Sunggingan wis sakene. Ya. Suarane sing apik, sing seru, soalnya wis disangone. Nggih ta? Padha aku.
asli saking Gampeng Tengah kunjung sarane kumuro sikrong libur para warga pasukatan kang sayekti kiprahe sang kala lodra siluman sarpa arane ringkatam bujung turangga jaga-jaga